서로요고 거여부터 yang dete kala ratra mas bate raja dewaku bodote dina samangku ngemban dawuh ratu gustiku ingkang sinun Prabu Baka kuinan grobyak janma manungsa minangka cadhonge Prabu Baka dina iki ayo wadya bala eka cakra alomawat aneng kademangan manahilan ketemu manungsa lebokke pakunjaran minangka cadhonging Prabu Baka grobyak manungsa ing manahilan ngawur-ngawur-hawur-hawurahan pengarane ngajurit kang maguru gangsa tatakadya budula war panjriting turanggo esdi ora kata ingkang sang duwaja layu sabi wadah didah lagi wae sikilku ngambah ana ing kademangan manahilan ing kene ana nom-noman ngagelah ing ngarepku wah edian iki mengko sing bakal lebokke pakunjaran dadi cadhonge ingkang sinun Prabu Baka nang Gus kowe bocah manahilan kene dasar kepara nyata aku bocah manahilan kene jenengmu Bambang Harawan iya kowe wadyabala saka Eka Cakra dasar kepara nyata
Kakesete ingkang Sinun Prabu Baka tumenggung pangkatku. Patmo Paloma jenengku. Patmo Paloma. Iya. Dina iki aku ngemban dawuh ratu Gustiku. Kinen gropyok manungsa minangka cadhonging Prabu Baka. Dina iki jatahe manah hilan asok. Cadhong marang Sang Prabu Baka mula saka kuwi dina iki manuta kowe tak bondo tanganmu tak srimpung sikilmu tak lebokke pakunjaran kowe sing tak pilih dadi cadhonging Prabu Baka. Kowe wani ngambah ana ing manah hilane apa sumuk nyawamu piye kowe tumeka ana manah hilane anguk-anguk nyawamu. Dina iki kowe sak kancamu sak wadya balamu saka Eka Cakra bakal tugel gulune. Aku sing bakal dadi malaikat njabut nyawamu Edian. Arep modi arep sumbarmu Edian lanang-lanang dhewe. Anggit ngopo? Apa mbangkit aku ki wedi karo kowe Wan Rawan? Patmo Paloma ora tau wedi karo sapa-sapa. Dina iki manuta kowe ora bakal tak pulasara. Tak bondo tanganmu srimpung sikilmu lebokke pakunjan dadi cadhonge Prabu Baka cangkeme. Nyawamu cepet kamu yup yup iki bocah pecah dasmu sambatole kowe le iki sing bocah hey oh ah yo yup oh ah yup sing sotku amprung nyawamu hey oh oh yo bende beri nata komanguru koso lawan yo kata kita pengen nagono. Ayo maju kowe Wan ayo mati tenan.
Ayo. Titenono ayo pilihan di sing empuk ngalo dadamu lakon mutah getih kowe ae wis bende beri tatagang guru gongsa pramadya sekal hati kowe lho ayo tangyo mati ayo yo yo mbok kapan iki titenono kowe pecah das kowe ayo maju keprok goto sempal ya tumu yang nyawamu Citra canto tumekot ucap engkang yosa weko bende beri tata kongkang guru leno pangendamu pupuh godo sempal batukmu ilang nyawamu ayo tamakno gadamu kok nganti pecah sirai Bambang Rawan gurone badang wah ilang nyawamu hewan hot yobas Widya Witat wayah was oh was ora popo hei as hoyap
hey hey ho hey ha ho baby ha Lolo Lolo Wah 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 What What Lolo Hey Wah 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 Lolo Hey, hey, ha! Push! Oh, rindu mawon rahan tengaraning jure koma guru bangsa yo kadya kula watan kriting turangga esti rakata wajah layu sumbar oh nom-noman manah hilan tukul kewanene ya dina iki aja girang gemuyune dina iki manah lan bakal sungsang bawana balut lena pangindamu dirot jayamu bumi hangus manah lan maju legane atiku aja kagan cangkem kekrep cangkem wah edan nom-noman kerenge rambe ya awas Mojar kowe Waduh
Loro tenan Mas iki Mas. Aduh. Penai kaya ngene, Cok. Ayo nyoto perwira maju legane atiku lakon pecah ngasungguh metu tenan. Hei ha yo wish membangun jiwa oh hey oh hey bangga remo aku hey dikendangi kaya kan emang khusus nabu catur dok pokok gimana yo bet leno pangendamu kelakon yeleh kowe gawake pirang sabet gulung pedhot leno pangendamu Tiro Jaya hush ha hey hiya hey ho hey ho hey Yop leno pangendamu kelakon brodol ususmu kowe wan ayo tamakno nganti bocek kulite Bambang Irawan sembah idridramu wah kelakon pedhot kulumu yop pas edian nganti gemenjang metu bluwe lo pan kalem pan
Tata Kati Wisaya Indri Yaksasara Maruta Pawana Bana Maharga Ladalah bojleng iblis lanang padha jek-jekan. Ora nyono ora ngira wong manah lan duweni kawanan kaya mangkono. Adat saben yen to prajurit Eka Cakra ngambah ana ing manah lan kawula manah lan padha salang tunjang playune. Iki kabeh kok padha wani ngadepi prajurit Eka Cakra wae edan-edan ya. Wong manah lan iki gembonge. Iki bongkotane sing tumandang. Ayo tandang ana Nardi Kimhoa. Leno pangendamu dirajayamu. Aki kenceng pangapet pedhot kulamu. Amuk-amuk Semarata Jaya Prata Himbang kaya ta padha-padha. Nek gamelanku mbok ngono nek gak apa-apa Kris nggonmu pedhot pisan. Enak mie goreng ngene iki mbok ya aku tukokno pisan to Tur aja entak tok. Stop. Hey. Ah, lo, pe, ba. Dipangan iso kemremes. Yo. Awoy. Siapa jenengmu le? Bambang Harawan. Wah iya, rasa mie sedap kowe. Bambang Harawan. Oh iya, wetengku bareng iki luwe lho, kaya panganan. Bambang Harawan iya. Manuta lebokke pakunjaran cadonge Ratu Gustiku. Bengkah dadamu. Tokno karo sanuan. Hei, bos. Ora krasa. Yopa. Nya, hei. Guri. Yo. Nah, ora apa-apa.
ping gruwan. Tantangane buta biayaan. Ayo, endi wong manahilan? Endi liyane? Kemah-kemahe balunge. Wah, lakon. Dadi mangsane ratu Gustiku ngene lho co nyambut gawe sawangen. Sawangene nyambut gawe ngene iki. Asu kire asu. Buta kok latah. Kowe dulure Susi, heeh. Kaget aku. Mbok ya aja ngono Mas, jantungan lho aku Mas. Ayo maju legane atiku. Jok. Ho. Hei. Ba. Ora ngalih jeloki wo kelakon dadi mie ayam kowe. Yo. Wikian. Yo. Wah. What? Wow. Cangkeme dalang mbok bingkem. Yop.
Alhamdulillah ngono sombarmu ket sore lah mun joget eram tenan saiki modar kowe ayo nek iso tangi-tangi ya ayo tangi ya nek iso tangi alah sak malah pisan tok tele-tele ya ngono engkresmu iso aku ora mbok obate iso nguyu wis randal ngono matur nuwun dan matur nuwun ya ampun matur nuwun terima kasih wah dan thank you very much matur nuwun Raden Bratasena jan luar biasa dan kaya ndak duwe kesel kalau prasaku wah Demang Jropo kados pundi Den sing aran Prabu Boko ana ngendi mapane nggih wonten kratone mriku teng Eka Cakramika dina samangko larapno aku keping weruh kaya ngopo Prabu Boko tak tatakane yen perlu dina iki Boko tak sirnake oke siap ning ngeten mawon carane ben gampil carane piye adat saben wong manahilan niku nek asok cadhong manungsa dhumateng Prabu Boko niku setunggal tiyang ingkang dados cadhonging Prabu Boko niku dipun bumboni dibumboni piye diudru-udru nganggo bumbu kuning diudru-udru sawak nggih sawak diudru-udru nganggo bumbu kuning dane rupane lek yo gilane lho ngoten niku kok dados wong niku diudru-udru nganggo bumbu kuning lajeng sandinge niku dicepaki segone niku sak jodang segane sak jodang nggih terus ning sandinge niku enten arak sak bumbung lajeng didereh ting bayang ditumpakne grobak geret teng Eka Cakramika mangkono nggih yen to kaya mangkono manut satataning cara anggene ngaturke marang Prabu Boko monggo dinten samangke monggo Raden Bratasena kula bumboni Den
saya dalu halaras Habyor kang lintangku madhap di sonyo tengah wangi lumrang gandaning puspita karangyaning putyanira Sang Dwijara mrengangeng ler swaraning madu bronto manungsung sareneng kahambang laing ngono to wau wis wanjine madya raras renaras hatining kandha kudup kumedhap kadya kedhepe kenya kang tinari krama karuna karana datan karnan pandrah ing siti dedem ranem jroning triloka taman candra kirana katon endah ngayut siang ratri sinawung gitaning brahmana kang lagya pepadaning sih dereng wonten kang sinambung cariyos dereng wonten kang sinambung cariyos wancine wis gara-gara wancine wis gara-gara sirepe kang ponang gara-gara krana kaperbawan tirta kencana sing sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe kuwi dawa-dawa sing sayo sing rukun jalak-jalak ijo kancane kurang siji kelo rasane ngati sing sayo sing rukun gotong royong
sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe sing sayo sing rukun jalan nyata wancine bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa. aku ingin Terbang dan menari jauh tinggi tempat kau berada. Iming-iming aku duwe
Jan gayeng ya Trak ya. Ah iya. Jan rasaku. Jan penak kali ya. Ati nek bahagia. Ah iya nyambut gawe samu barang ya kepenak. Yo. Patis manis yen ngucap sing hati-hati hati kami nyoto bebraya Kang Gareng, piye Truk? Kang, alhamdulillahirabbil alamin. Wong iki ya awake dhewe sak kanca rombongan pinercaya. Tinimbalan sowan maneh dening warga agung ana ing dusun Sidodadi. Silaturahmi wong iki kelawan warga agung Sidodadi ngalap berkah ana ing papan kene, muga berkah barokah sakabehane. Seneng ya Truk ya? Heeh. Ya matur nuwun banget marang para pamirsa, para sutresna budaya ingkang dalu menika tasih kesedungon nenggane anggen kula Metro. Matur sembah nuwun menika wujud dukungan yang luar biasa kanggone awake dhewe sak kanca rombongan. Heeh. Saya ndayani semangat kekuatane awake dhewe ya Truk. Iya. Semoga-moga srana tasakuran bersih dusun iki gelar budaya wujuding wayang kulit wong iki bareng-bareng ndedonga apa kang dadi kajat kelawan niate warga agung ana ing Sidodadi kene ijabahi dening Gusti ya Kang Gareng. Iya Truk. Matur sembah nuwun nimbali kula sakanca rombongan Petruk saka tlatah Ngringging Kediri Kulon Kali. Ya. Isih durung lali karo awake dhewe ya Kang Gareng. Tenan kok dulur kene iki. Karo awake dhewe nyanak ki jan tenanan kok Truk. Iya. Matur nuwun. Muga-muga anggone awake dhewe lawan warga agung ana ing Sidodadi kene iki anggone nyambung talining kekadangan lan paseduluran. Tansah sempulur lan lestari ora mung kandhek ana sajroning pakliran iki wae. Truk. Matur nuwun. Iki adat saben wis ditindakake dening warga Sidodadi. Mula adat sing kaya mangkene endahe iki yen to dudu awake dhewe jejer dadi wong Jawa, dudu wong Sidodadi dhewe njur sapa sing nguri-nguri. Tenan kok Kang Gareng. Aku ki ngrasake dadi papan panggonan sing isih kesdunguri-nguri adat budaya kuwi kahanane beda karo papan panggonan sing wis ora ngugemi kelawan adat budayane. Iya. Dadi cara tembunge dadi wong Jawa aja nganti ilang Jawane. Sabab dinane iki wong Jawa ki ana telu Kang Gareng. Wong Jawa ki ana telu Truk. Siji wong Jawa pancene kuwi ngugemi Jawane. Wong Jawa ning wis ora Jawa. Sing kaping telune wong ora Jawa ning malah Jawani. Ngono ya Truk. Saiki aku matur nuwun dene warga masyarakat Sidodadi tetepe dadi wong Jawa sing tetep ngugemi adat Jawane. Adat tinggale para leluhur sing kaya mangkene endahe lho Kang Gareng. Kok arep ditinggalke? Coba to apa to klerune ngadani tasakuran bersih dusun? Apa to klerune merti dusun? Apa to klerune sedekah bumi? Ya. Bumi iki papan panggonan kanggo uripe warga Sidodadi. Iso nukulake wulu pametu, bisa nukulake tuk sumber tadi panguripane warga Sidodadi. Mula upamane didongake disodake wujud donga apa to klerune matur nuwun karo alam. Lho. Kyai sepuh biyen ngandharke wong kok bisa nyawiji karo alam. Ya.
Wong yen to bisa nyawiji karo alam ibarate mlaku sak mlaku sarwa bejo ngalor ngidul mesti ketemu sedulur nanging yen to wong Jawa kuwi wis ora ngugemi adat budayane wis ora bisa nyawiji karo alam ibarate mlaku sak mlaku kuwi krikil watu dadi sandungan suket godhong dadi srimpetane urip ngono ya Truk. Matur nuwun warga sida dadi kene tetep dadi wong Jawa. Aja nganti ilang Jawane. Matur nuwun Truk. Aku go matur nuwun banget marang kanca-kanca panitia ya Wani matur suwun. Matur nuwun sanget uga kagem Bapak Kasun Kang Mas Fariski Kang wis kepanimbali awake dhewe tenan kok. Ning papan kene iki pancen beda ya Kang Gareng. Bedane Truk regenge ora kaya ana sida dadi kene meriah ya. Guyupe ora kaya sida dadi kene. Tenan Truk. Terta yen nimbali awake dhewe sak kanca rombongan iki mesti apal karo karemane kanca-kanca. Apa Truk? Jangan tewel. Ayo. Dadi nimbali awake dhewe sak kanca rombongane ora usah dadak mangan diparing sugata wujud iwak-iwakan. Kanca-kanca mburi iki ora doyan bab iwak-iwakan ora doyan. Ya iwak tenan ya, Truk. Jangan tewel karo iwak asin ngono. Wah, san mathuke kanca-kanca kuwi. Ya. Kayeng. Gang, meneng ae to, Gang. Ayo ngono kuwi gambleh ae kowe. Bagongmu sing kaya raine abi ka mbok gawa. Digawa nang Solo ya, Truk. Adat saben ngene iki sing mbaturi ya anak lanang. Ya, saiki sekolah ana Solo kono. Iki les streaming. Kelas sing pinter ya, Le.